Sak derengipun, ya wonten tulung kursine majeng mawon, Pak. Ingkang mriki Sakit saged ketingal. Nyampun. Napa anu mawon nggih? Oh nggih, nggih. Oh nggih, ngaten Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sepindah maling jawab salam tasi tereng kumpak si rodo arasa rasen. Ngantuk pak Kesel nopo tereng Dereng Ibu. Dereng keseng ya, Ibu. Sepindah malih salamipun di Karisma dipun jawab engkang kompak nggih. Sing poren jawab salamipun Karisma tak dungane muga-muga utange lunas. Ngono lha banter. Duh, aku lu doa-ne muga lunas, berarti kan isok nyaur begitu. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله لا حول ولا قوه الا بالله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدًا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل القدة من لساني يفقه قولي قال الله تعالى في القرآن العظيم بسم الله الرحمن الرحيم Wamin ayanti an kala kala min ang fusikum azwaja azwaja litan skudu Inna fi thalika la'ayatin li'qawmin yatafakkarun Sadaqallahu'l-azim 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 Amma ba'du dumadam Para bapak kiai, para alim, ulama Ingkan dan sahka Allah Tuhan di pun Para puthen sepuh, aji sepuh ingkang ledo pano ing jawuh dumateng panjenenganipun para nayaka pangembating praja satriane negari tumanduk bapa kepala desa sedaya perangkat Muliaken, dumaten, ingkang tansah kawula mulyaaken mboten kesupen dumateng panjenenganipun bapak sungkon saha ibu minangka ingkang hamu kersa utawi sahibul bait Engkang tansah kaula mulya akan dalam kadang pisan. Uki teman dan kekalih engkang lebih berbahagia. Engkang tansah kaula terisnani. Grup rebana modern Darussalam, saking telatah Karanganyar. Engkang tansah kaula terisnani. Poro hadirin, poro rawoh, poro tamu undangan. Engkang kaula mulya rahimakumullah. Alhamdulillah, Kanti nikmat izin lan ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ing kalenggahan dalu menika kula panjenengan sakit silat silaturahim Kanti sehat wal afiat selamat rahayu wilujeng kanthi acara tasyakuran walimatul arus tasyakuran pernikahan nggih menika dhawuhipun Nimas Roro Ayu Aninda Dwi Ramadan Dau kalian penjenengani pun rokok mas bagus sikit mustaqim. Mula kan bencet ron. Ngapunten, manten ni menawi lenggah datang mereka lor rodok kajuan. Nyedek mawon. Pinarak lenggah datang mereka pak. Nopo tengah jam mereka. Oh nopo tengah mereka yang. Oh je. Tadi ayah mondar. Moga kulaturi mantenni naaah Lenggah binarak tengah jengrigi Gandengan no? Aanyar ro <laughs> oh, yo iisin si Aanyar melaku dewa-dewa Rasanya bieee ngono <laughs> Moga kulaturi binarak tengah tengah jengrigi Alhamdulillah. Sing kawak-kawak ben pengen. Lha kok njaluk neh iki to. Alhamdulillah dalu menika saking silaturahim kanthi jawabipun Mbak Aninda kalian Mas Sigit kanthi sehat wal afiat boten wonten alangan setunggal pun alhamdu Alhamdulillah, Alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat lan salam dining Allah mugiyo tetep kalimpahakan Dumateng junjungan kita ingkang minulyo ing jagat Soho minangka panutan umat Panjenengan ibun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Lama sholli ala Muhammad Lumeber dumateng kenggarwa putra keluarga sahabat soho pendera ibu Termasuk kulolan panjenengan soho ingkang rawuh dalu Mugi-mugi kita sedaya benjing kagulungakan umat Engkang pikanto asyafaat engkang yaumul qiyamah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbah. Alamin. Hadirin engkang tansah di pemuliakan dineng Allah. Alhamdulillah. Dalam menikah penjendengani pun bapak sungkono nembe mantu. Mantu ini pun engkang gini pak sungkono sing dimaneman nakire metu. Ini ku mantu. Lagi ngotong kek. Alang ngopeni penjenengani mbak, eh, panggilannya mbak Sinden? Oh mbak Nindang Cilik ngantitu mekanik gede, usahikimu kecantrol kok Mulaiya metu tenanan Ikhlas sura ikhlas lilaura lila Penjenengani pun bapak sungkono, kedang ikhlasakan kangg putri nderek keng rekong Gini apa mbak Den? sing seng dema mana kere metu termasuk nabung ya ono yaene niki lho ha di kanggo keng putri nyugoto panjentingan sedaya tenaga biaya pikiran metu kabeh niki kanggine mantu Pak Sungkono. tapi mantu kanggine Mbak Ninda, entuk teman turu ngename modern mangane tak sawang mantene wit mau iki guyang-guyu tamune akeh jher maringi sampe. Sak seneng-senenge wong urip teng alam donya niku pancene senenge nalikane dadi manten anyar. Nggih napa boten? nikmat nikmati wong urip teng alam donya niku nikmate nalikane dadi manten anyar, isine seneng thok. Elek niku sik urung ketok. <laughs> mas, Mas Sigit. Mas Sigit, dalem ngono lho. masih ket jenengan nikah kalian mbak Ninda bahagia apa mbak Den? nyari siapa loh ini takon ini siapa? Bahagia nggak masih ket? Nggak nikmat napa mbak Den? So, Mau nih dereng oh wong ijabeket April kok dereng ya ketinggalan info hi -hi buatan masih Sigit? Nikmat, Mbak Ninda, menjenengan nikah kalian masih Sigit bahagia apa buatan? Sangat bahagia. Nikmat buatan Mbak? Alhamdulillah. Anyar, isinya seneng drop Napa melek menjenengan Mas Sigit? Oh isinya mau seneng drak pokoknya. Sak nikimu apa-apa wis ana sing ya. Jajal menawi riyen zamane sik jomblo. Zamane dereng nikah. Masak-masak sendiri, makan-makan sendiri, cuci baju sendiri, tidur pun sendiri. Hidup terasa kaku bagaikan angka satu. merana hidupku merana susah. Beton saiki, wah, Mas Sigit pengen dahar wis ana sing ladeni. Mas pengen sare wis sing ngancani. Masih ke kademen ana sing ngemuli. Wah, nek masih Sigit pengen nimik susu wis sing Eh, kok nyusah. Sari loh, Mas. Ana sing gawene wedang susu, kok nyusani. Lha dae chilinge lho heeh ajem hmm. blesuke aku paham wisian <laughs> seneng, kali -kali, Masya Allah. seneng manten niku nyawang kale-kale masyaallah senenge temanten anyar lungguh cejer katon binar klambine anyar serandane yo anyar lagi jam itu wis mlebu kamar alhamdulillah hihi Jam 7 mlebu kamar ngopo? Kesel nuka kadu. Mlebu kamar mateni timar rasane mandek pengke. Heeh, ana wayahe dhewe, nggo. Mlebu kamar mateni timar rasane ngati berdebar-debar. oleh itu rukrinan nganti inge, biar mergo-nggobengi, mantai mantening rusak ni galar. Gak enek saiki aneh spring bag, nanti ngepir. Ya alon-alon. mantene seneng guyang-guyuh tiperasan iki kabeh para tamu dicongakne tekan sing dituju pas sungkona enggal pinaringan putu Allahumma amin wis tho seneng manten niku izine kebak ganjaran jenengim tiang dikunik sampun daun, sampun nikah, sampun bebraian, insyaallah sedaya dati iba, ibadah lagi nyawang, tok ni kuwisading ibadah memanggil dengan cinta dan kasih sayang, dek, dek, ninda, da lemas, ngono ni kuwis ganjaran lagi demek antangan, tok lo peluk doso merotoli soko celahi diriji, lo kurang penak bilik Mangkane nek karo bojone niku, niku tangan gandengan. Dosa merotha liho ngibadah ya entuk ganjaran mesti, terniki kuncine supaya cepet sugih, Pak. Dhuwite ben awet. Niku nek mlaku ning endi tangan, Pak. Apa meneh wayahe nang pasar nang ngone mall, niku wah Pak. Jadi kau baca ini arem delok emas-emasan, mau ini geret, emas aku apa sih kurang terima. Yang kan jarewe karo aku wes bahagia. Aku yang mau delok segala emas Allah, sesuai. Ini geret nih. Kau duit awet. Jadi, <guluh> ini gandengan tangan ini dosa merotoli lah kau celah-celahi dari jini. Kau yang mantan ini langsung gandengan. Ini e kan ya karangnya ras pengen merotoli dosa. Ibu, jenengan sandi kini tindang kita segan dengan kali bapak Melaku dewe dewe, ya Allah. Budal delok manten kok kesuwen nak ditinggal. Si tu budal wara dia dan mau lek awak tu wek je di benda ni tak tuigal lah, wek kesuwen. Ipun ngaten, dati melaku gandengan dosa merata li soka celahin diri ji Mbok tenabong ni demek lengan peng pisan seruk lo ganjarane patang puluh Lengan trok ni, urong seruk-seruk kari ngepeng ne nek ngabong pipi, sengok walong puluh Waaa, pisang nek sengok-sengok kari ngepeng Eh uh, durung nek manten iki wis anyar senengane kolaborasi usruk-usruk sengok sengok usruk-usruk sengok malaikat nganti bingung lenyat. <tuk> Saking ngakehi ganjaran. <tuk> <tuk> Mangani jenenge nikah niku nek ayar isine ni mong nikmat terus seneng tho. Ning nuwun sewu, sak seneng-senenge wong dadi manten, dadi manten niku nggih wonten syaratte. Napa syaratte dadi manten? Syarate dadi manten wonten 5. Siji padha, loro beda, telu rida, papat agama, lima mahargya. Siji padha, tegesipun napa? Anggone nikah kudu padha menungsane. Lho, niki ketoke eh, sepele dudu niki. Nikah niku nek menungsa kudu entuk menungsa. Kewan ya entuk kewan. Lha ya lumrahe pancen ya ngono lomba niki. Sebabe jaman samengko niku ana jenenge won nikah niku gak lumrah. Neng mune Indian niku wong wedok ayu rabi karo wula. Neng mune Bali niku wonten wong lanang gandeng rabi karo sapi. Ngoten niku rak mboten lumrah, niki napa mboten? Ngawi enek wong lanang rabi karo dhuwit. ngoten niku ora genah. Dadi jenenge nikah niku kudu padha, padha menungsane, padha uripe, padha senenge. Siji padha, loro beda. Tegese beda jenis, jenise. Eh. Lanang kudu entuk wadon, ora oh, bisa so lanang entuk lanang, wadone entuk wadon, ora oh, iso gawe anak. karena salah satu tujuan pernikahan adalah agar ada yang namanya keturunan. Nyata nih nikah kromo sampun dangu buatan kagungan keturunan susah napa Susah. Tujuan pernikahan salah satunya sebagai pengikat adalah anak. Mulai kisah datang alam donya sugeh menung sonek dua patang perkoro. Si jin dua iman, lorun dua bondo, telun duwe bojo, papat duwe anak. Sugeh. Si jin dua iman, Iman niku rak pondasi utawi kekuatan setrume agama niku iman. Duweni agama tapi gak iman imane, kan mung abang-abang lambe. Ibarate mik ibarate salon ora oh, ono setrume, gak muni. Dadi ngakune duweni agama ora ono setrum, ora ono iman. Mbok ono masjid adan buiyantr speakere 10, ya kerume Allahu Akbar Allahu Akbar gak sah digurak budal. Ana kotak amal nyemplungi, ana tangga keluwen ra isa gelem nulungi, itu namanya iman dadi setrum. Mik isa muni mergo enten setrume. Lho diarani ana mike jare kan berarti ana sing konslet. Mungkin apa mboten? Ana kibode ana lesri iki diunekne kok gak muni, berarti kan ana sing konslet. Mbok rusak, Bro. Ana mbayare jare ana berarti kan konslet ana agamane ga gak ana berarti kan yana sing kleru ngaku jare duweni agama, ni agama ni Islam krungu adan gak salat berarti konslet Islam suge yo ra nyemplungi meditira karuan berarti konslet Cere wis duwe bojo dhewe kok sik ngurusui tanggane berarti alhamdulillah <tuh> lho ngomong alhamdulillah <konseratu> alhamdu <tuh> naudzubillah dadi iman itu setremep pondasine kekuatane niku engke nomor 1 tunggal kudu iman nomor nah, loro duweni bondo duweni iman mumpeng gak duweni bondo wong urip niku ya butuh bondo Tapi urep aja tinggal bondo, neng bondo tinggal urep. Rangotan, gini nama badaan. Oh, Wah, enggak dua ni bondo nyatanya ya susah. Makanya menungsa urep, butuh nyambut gawe. Neng nyambut gawe sing bendelan, bener halal caranya. Untuk nama niku, menanggung biaya kehidupan di dunia, terdikawe kanggo sarana ibadah. Dan tasno yang dunyong, ngeh Loro, dua bondo. Ketelu, dua bojo Sugih kaya apa gak duweni bojo, umur wis cukup niku susah tiwas dadi pitakonan. Rabimu kapan? Mumet oh, niku. Mu bojo ketemu dulur kok rabimu kapan? mumet tok oh, no. oh, Sabar mawon, santai mawon. Jodoh iki Allah sing kok, ora oh, iso dipaksa. Hah? Ngakwe di golek nih, akan golek nih. <laughs> Jadi, <laughs> menurut saya, sugi ya kaya apa tuh, bagus, ganteng, umur cukup, orang rabi. dadi pitakonan kanan, rabimu kapan, rabimu kapan, ayu ting-tingnya kurang sugi apa, kurang ayu apa. Mm, nganti saiki yurung rabi-rabi, letakkan ikut taiman rabi-ne kapan, yu ngono Nenek ku ngarani rada ku karo lagu kok La Lagu-ne ayu ting-tingkan, kemana, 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 ku harus mencari kemana Emangkannya nah, rara rabi-rabi calon bujuni ala mati yu ragenda kape duweni bojo. Nomor sekawan duweni anak. Sugeh, bodho badu. Napa niku ya duweni bojo tapi mboten dereng kagungan putra. Susah napa mboten? Susah. Ning nah, enten sing luwih susah maneh. Duweni anak tapi ra duwe bojo. Niku susah. jaman saiki niku lho jenenge duwe bojo kadang-kadang saya susah kok niki napa mboten apa menek kok ngopeni anak dewi ra ana bojone ra ya luwe memet to ngoten niku kecuali nek ra ana bojone karena bojo pisahan dan lain sebagainya sebelumnya sudah terjadi pernikahan lain cerita eh bocah jaman saiki senengane golek perkara kok karepe meri karo ibu Siti Mariam Ibu Siti Maria mboten sradyantang mboten wonten kagunge hamil karena Gusti Allah sing duweni karep proses rebaniah Allah yang mau kun fayakun jadilah mulo ya terjadi le bocare dosa saiki karepe meri yo akeh hmm, yo enek ngono yo sinten yuk, maso, tak sebutne ah ya mungkin tanggamu enek lah ora roh aku lho wo ono anake tapi ra ono bojone gurugurane Mary karo ibu Maryam ra bi urung kawene wis enten apa mboten ngono kuwi akhire menungso ra nek bedane karo kewan niku kan nggeh ngoten niku nggeh apa mboten makane jenenge nikah sak liyane loro beda telu kudu agama terjadi pernikahan secara syah sesuai aturan agama dan syah sesuai aturan nega negara ulil amri mingkum bina rana, napa niku bina nana bedanya ngaro kewan nampar kora urusan kawin kok ngga ada ikatan pernikahan secara sah rana bedanya ngaro kewan, gak dua isen kewan kan nanya kawin tanpa nama pernikahan ngapa enek jenengi kewan nana hijab kabule, uleh enek butawe seneng ya wesh Terus kan dua izin, buat ditunggunya harus sing dua tau oke oke aja. Waduh, lanang ketemu weduh weda Eh, eh, ora butuh ija couple weduh weduh langsung nyawri, Eh, yong, eh, kok muni Arang lani aku persis kayak yong para sopan ayu ayu kau mesyuarat kene tidak nak pedus. Laman sedia Muhammad. Tadi niku. Jadi kalau manusia harus ada pernikahan secara sah secara aturan agama, sah secara aturan negara negara. Loro bedo telu agama papat rido. Nikah kedapikan untuk rida pun tiang sepah. Baik orang tua mempelai laki-laki maupun orang tua mempelai wanita. Ingat kehidupan keluarga rumah tangga tidak akan bahagia tanpa ada restu dari kedua orang tua. Jadi nek gul dan yang jangan hanya ketika badi nikah tok tapi selawase. Sak terus e gul ridani pun tiang sepa. Tujuane wong nikah mesti pengen kagungan rumah tangga ingkang e, sakinah. Sakinah niku ayem, sing bisa nuhake ayem tentrem rumah tangga tidak hanya dari suami istri tapi juga dari keluarga iya saka wong tuwa lan moro tuwa jenenge anak pun nikah berikan rida berikan dorongan paringi donga biarkan belajar mandiri aja melu campur urusan anak sing pun nikah biarkan mereka belajar susah he mbak yo bener siap rabi berarti siap resiko Siap menanggung, karena apa? Nambe sa'niki ke depan perjalanannya si abuat, gini apa mpuatan? Masih berat, maka dijajal mulai sa'niki, ujian itu perlu Ini wong tua melu cawe-cawe, berkoro -cawe. jam di lenenk dia yu melu-melu Nengkono kikleru lho pindah ane ngonekono, meja kio jadi di kene di karo wang kira patut Ya ampun, karo bojong mungki omong di lawi, kaya ngono kuwi to ra umum Oke, okay, ini lah gulek nenek ko-nenek ini kon Orang, -orang iwaya tak gulai nenek pitik. Lah karena bojo mulu kamu terima dilawi tempe. Wah, bojo murah gena. Orang cerita tau dan niku. rumah tangga orang bakalan ayam. Biarkan mereka belajar dengan sendirinya. Ketika anak punya masalah tidak cerita berarti bisa menyelesaikan sendiri. Tetapi ketika anak sakit libatkan orang tua. Jadi orang tua dianggap sebagai orang tua nyuwun sarani pun tiang sepah orang tua yang baik memberikan saran yang baik dene perkara keputusan bagaimana serahkan kepada ha? anak sudah dewasa wani rabi berarti siap menanggung segala resiko niku mungkin apa niku keluarganya kan terus niku Tadi Ridho itu seterusnya lah luar sewu kadang, kadang seperti ini yang mawon jenenge rumah tangga niku pasti ada kerikil kerikilnya orang bakalan alus terus niku buatin bengkrek antara anak lan wong tua mantu karo poro tua titi akeh mesti tapi nuan sewu walau bagaimanapun juga juga harus menyadari tiang sepah menyadari anak sudah punya tanggung jawab rumah tangganya sendi sendiri sendiri. Tapi begitu juga sebagai anak, ya kudu tetap gulek ridane yang sepah. Kewajiban sebagai seorang anak mau sebesar apapun permasalahan dengan orang tua, kewajiban harus tetap berbuat baik. Ini penting. Supaya ridane yang sepuh nih, gue tetap mengalir kagem kang putro. 5 gih mahargio, tegesi resepsi kados dalu meniko. Niki ngomong makan di tiang kadrah bahwasannya bahwasannya penjenengane Mbak Ninda kalian masih get sudah sah menjadi sepasang suami istri agar tidak timbul fitnah sebabnya nek boten wonten resepsi rabi menang-menangan ora ana sing ero timbangane dadi fitnah kadang-kadang niku jenenge menungso lambe ngomong siji ngono ketemu karo liyane jadi dadi beda kok nggih napa Wah, wow, pemene kok wis sapa ngerumpul siji miwiti. Lah iya. Nah, iki ta kok dinti. ra ngerti kok roro rabi. Wis dadi perkara. Mm Heeh, -hmm. sisine miwiti, lho, masa nindahi lho. Tak pikir bocah yo ayu ketoke menengan teng. Ngajine yo sregep terus yo pinter. Lho, rabine kok kapan roro kok metu karo wong lanang kuwi sapa? Lho, wetenge kok wis ngene. Lah kuwi rabi karo sapa? Lah iya, fitnah to ngoten niku. Tapi kalau ada resepsi seperti ini bukan fitnah tapi dongo. Moga-moga Mbak Minda karo masih git dadi rumah tangga sing ayem tentrem sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma Matu kelidi engko ditakoni maneh nikahi April engko mamane Mei Juni Juli ditakoni ayo wis sisi paurong. Gak pengen setune, moga-moga muka kayak endang jadi. Jauh kesel kesel ayo ngono. Mesti rada nggak nengkang saya. Ngga, gak apa badan. Maka pun kagungan putra putra ini gede, sitik, ni rada gede sini. Takon ya beda meneh kapan leh ngadi ion. Doa ikan saya perlu nih mahargia kata mekaten, Inilah keluarga rumah tangga. Sedaya yang beberayan tujuannya masih pengen sakinah mawadah warahmah. Makanya rumah tangga berikan landasan iman. I M A N I ikhlas M akhlakul karimah M nikun rimah. I ikhlas Angguni nikah kedah dipuniati ibadah. Karena Allah Ta'ala wa angkah halillah taala faqad istamala imanu. Sapa senikah krana gusti Allah bakal dadi sampurna imani. Amin Allahumma. Nikah diniati ibadah. Aja krona bandane, rupane, pangkate, derajate, tapi krana agamane, imane, lan takwane. Nawi ngendikane piyanten Jawi. Lam di pernikahan den pra yetna no, eng oh, oh, pamilih e, oh, oh. ngati-ngati yen milih bojo dupe wong wedok rupane ayu ngono thok ha milih wong nomor siji Sukie, Napa? <laughs> oh kan koyok. <kaya. laughs> Kepindah aja karena Sukie, ping oh, telu pangkat terang jat. Orang jaminan bahagia. iku e bisa jendengnya nikah niku aja karena bandane rupane pangkate derajate, niku jaminan bahagia, sebab anggone kadang menung sose serawungan niku kadang-kadang ya kepencet kereno milik gantengnya kereno ayu nih, ngin apa mbak makane kudu tansah ngati, ngati ngele kisengkoyong apa dati-dati ya mas yuk jauh Udah di ati Nopo biasanya larasih standarnya sakitin to isane mau macak karo turu akhire wong lanang stres awake Oke ne yo ngono Rupane ayu tapi masak rai iso ngopeni bojo mewah, anak diumbarae, masak ya blas, malah mung dolanan HP we anane ngono ijolno e, Pak. Oh, mau tukar tambah. <laughs> ya Allah. Nikah karena rupa ayu gak jaminan bahagia. Pula bagus nek kementhos gene nyeluthus, pula ganteng nek nyeleneng, budha suri mulai peteng, alu wong rada elek kulit ireng ning agamane kenceng imane manteng. Loh, <laughs> nggih apa mboten? Dadi <laughs> duwe bojo ayu tawi bagus ini niku abot sanggane. Sengon sengon ngingeti sapa sapa ngelire kurang berjamin si nang metu seneng omang ngelebu tamu. sing lanang lu nyambut gawe seneng omat bedrok tanggane kaya susah. Mangane rapi ni ku jare seng pena ele elean mawon. weh uaman teru yawaet. Buat dicol nih, terasa digulei rambale karena PDW. Soalnya setan rado yang demet yurandule. Nek nah, ya nuhan sewu lho, Mas Sikit, garwane panjenengan ayu ya diopeni dijogo sing sae. Mbak Ninda, karwane bagus, garwane gandher. Ya diopeni sing apik, Mbak Ninda. Aja digondheli nemen-nemen ya culne ndase buntute mm. Sebab ini boleh nek gundeli piantun kakung nemen-nemen Ini ku buatan gitu, saya Ibarat yang gegem pasir terlalu erat di genggam Ini saya soya bakalan ucul Ngeh nopo mboten Terlalu konsensif jangan gitulah lah <tuh -tuh. <tuh. <tuh. Tadi rapi kena rupa Tiri jaminan buatan gitu, jaminan bahagia. ya Perkara rupa artis kurang ayu apa Selanang kurang ganteng apa Nyatanya kesimpoda pisahan Ngeh nopo mboten Loro karena bondo. Sugih bondo bandu bandat bandosa. Omahe mode gedhong magrong-magrong manggone no pinggir embong sing nyawang kanti padha ndomblong ati nabrakmu bakul gendrong. Jebule imane kosong agame melompong, mlompong senengane nang anakne duwite, uang. Tata lerr mona ana donya kajan amarga sugih bondo nanging ngono akhirat dadi inti pe neraka. Alah wong sugih tapi cukup. agamane teguh imane kukuh uripe nalika ana donya ayam tentrem ana akhir uripe uga seneng amin allahumma allahumma amin ya rabbal alamin loro karena bondo telu karena pangkat iya nek sing dadi pejabat terhormat tapi mengko wis purna balik dadi purnawirawan balik dadi rakyat gelar wong kampungan yen pensiunan balik wong kampungan Raisa mentang-mentang mergo pangkat, wis ilang mantan kan jabatan ora selawase leres napa mboten awon jabatan bondho jonyo niku yo titipane Gusti Allah-Allah -al nitipne pangkat derajat bondho itu gampang tapi nek katri semudah membalikkan telapak tangan Nikah papa krono iman takwane, Insyaallah Allah rumah tangga ayam tenter bahagia sakinah mawadah warohmah, amin Allahumma, amin. Pancah ini nikah, niku pertama krono iman takwane, krono agamane ini, krono akhlake, krono ngibadai. Laper perkara rupa bondo pangkat derajat niku ku penunjangi, ini untuk sekabehane, yu alhamduh. lila neng ngoten niku goleane amal hmm. makane diarani jodoh yen wis do senenge aja padha dipa Ido. sebab jodoh niku kan rahasia neng Allah siji pati loro jodoh telu papat pangkat lima bondo Allah yang menentukan manusia hanya bisa berusaha dan juga berdoa yang terbaik akan hidupnya Seterusnya sumen dia datang pun Allah subhanahu wa ta'ala Niku ikhlas, jadi nikah kudu diniati kan tiati ikhlas Dalam kehidupan di dunia apapun monggo diniati ibadah Sebabnya napa? Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Dan tidaklah kuciptakan ciptakan jin dan manusia Melainkan hanya untuk mengabdi kepadaku among kagu ibadah maring gusti Allah nah, Tadi sudah ya diniati ibadah Ikhlas karena Allah Ta'ala Termasuk penjenengan anggone nikah Biasanya ini wong jawa ini wenten sambung tuwuh Biasanya ada kuning jandur niku sejanding nurani karping ati Kuning karena merasa sudah menemukan cinta yang abadi Nek putih lambangnya suci Dati ne wis kerentek karam ati tebu an teping, kalbu ati ne kudu dimantepake Diniati ibadah karena Allah Ta'ala jolali godong andong andungo oh, nyanyuan maring kersani pun Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab jenis rumah tangga ni ku abot sanggane gede coba, coba ni apa mboten? Gede coba ni makane em makfiroh. Makfiroh ni ku tegesi ampunan. nek duweni salah geleman njaluk ngapura nek dijaluki ngapura ya gelem ngapura sebab jenenge rumah tangga niku kembang mawar Mas kalian kaliyan Mbak Ninda maneka warna cobane makane perselisihan dalam kehidupan rumah tangga niku ya wajar rumah tangga mesti ana bengkree nggih apa mboten mula nek siji dadi geni siji kudu bisa dadi banyu aja lara karne dadi geni kabeh mundhak kobong Bukan aja Lha jah melek kok Lo naik ngopong bledos yang ngono ku Yawara naik ceritanya halus bro Wih mawa po Ibarat gelas naik kena bentrik nanging ngocok nganti pe pecah Gino, Tadi rumah tangga niku mesih ana godhane, maneka warna cobane ning nalika ning gegeran no kenangan nalika ning jaman semana. Mangane jenengan nalika ningkah dilenggahke kuwadhe, kuwado ki kuwadhe ki tegese kuat-kuat ya nduk le, mengko bakal ngangkat barang kang gede, hmm. Opoh iki sanes jorok botet. Rumah tangga niku abot sanggane ni gedhe tanggung jawate. Napa no melih piyanten kakung panjenengane Mas Sigit. Ana oh no godhong ringin rikin saka basa Arab roin artine pemimpin. Sekarang sudah menjadi pemimpin. Godhong ringin niku godonge mesti ngrembuyung. Karepe nek dadi pemimpin kudu bisa ngayomi, ngayemi, nganyepi sinten sing dipimpin. Nggih menika dadi kepala rumah tangga yang baik. Untuk siapa yang dipimpin ya garwani ya putrani ya pun. Tapi abot sanggani. Apalagi penjenengan pun bobo eh, uh, sungkono. Sampun masrahkan penjenengan mbak ninda datang penjenengan. Tanggung jawabnya pak sungkono sudah selesai. Pindah datang penjenengan Mas Memberikan pendidikan, cinta, kasih, sayang, dunia akhirat. Jadi tanggung jawab pun mas Cige termasuk berikan pendidikan, yo agama, yo akhlak niki tanggung jawab pun penjenengan. Makanya rumah tangga niku abot sanggane. Boten nabong sing kakung termasuk sing putri nggih semanten nuki Punya kewajiban dan tanggung jawab yang besar. Begitu menerima nikahnya seorang laki-laki, hidupnya untuk pengabdian kepada Allah dan juga suami dan juga keluar keluarga. Seorang istri ridho yang utama adalah ridhonya sua, suami. Selama suami orang ngongkon maksiat wanita, seorang istri wajib untuk mentaati. Mau bagaimanapun juga kedudukan seorang wanita itu pasti di bawahnya lelaki. Senang uang wedok nyambut gawe okoyo opo to gaji nih gede rita to. Uang kakong sing garwane sing lanang orang duwe opo rita. Tapi ketika sudah menjadi istri kodrat suami tetap menjadi pemimpin ora bisa piyantun putri ngendi ake piyantun karena sudah begitu takdiri kudrati ya kaya ngono kuwi Arijal kawamun ala nisa laki-laki sebagai pemimpinnya wanita makanya ini jadi pemimpin penjenengan ini masih git yang sung tulodo yang mati yang bangun karso tuturi handayani di depan mampu memberikan contoh teladan yang baik di tengah-tengah mampu memberikan cinta kasih sayangnya sama rata, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi orang ban oyat ban cinde Di belakang mampu memberikan bimbingan, bombongan dan juga dorong dorongan. Tapi pemimpin itu gak aurat, abot sangat. Wanita juga begitu. Sudah menjadi seorang istri bagi laki-laki harus menjaga diri. kehormatannya keluarganya sedaya so, tanggung jawab napa no, meli mengki kagungan putra saya so, tambah gede tanggung jawate makane kuwadin niku saking ngabote ben ora ambruk ngisor dilemeki karpet karepe yen sijine mekar sijine mepet ngono lho iki nggih mboten jorok maksudine napa mekar ora nalare Mekaro pikire, biya supaya ampere cukup kebutuhan keluar jalan rumah tanggane, kudu serget anggone nyambut gawe. Nanggi ngoten, gina mboten. Apa mene kewajiban pun masih git memberikan nafkah lahir yo baten kagem garwo putra. Terana ya berikan pendidikan kasih sayang dan sebagainya. Sur, napa niku bar, noponiku mekar, mepet, Yo nyambut gawe yo mekarna nalare tur yo mepet sumen dhek. Dateng ngresani pun Allah Subhanahu wa taala. Aja ibadah. Kula panjenengan sedaya kudu eling. Urip nang alam donya iso sugih nikmat nggih Gusti Allah. Nyambut gawe sergep kok ya apa nek Gusti Allah ora maringi dalan ora maringi nikmat ora bakalan dadi suge Apa men pengen sugih gak gelem nyambut gawe? Lho piye carane? Innallaha Allah tidak akan merubah nasib satu kaum sehingga ia mau merubah nasib yang ada pada dirinya sendiri. Allah ora bakal ngubah nasib sing ana marang salah sawijining kaum sing go dhewe gelem ngubah nasib sing ana marang pribadine dhewe-dhewe. Ada usaha, pengen mulya kudu gelem rekoso. Wong sing rekasa wae karuan nek bisa mul mulya. Apa meneh ora gelem rekasa. Pengin pinter kudu sregep sinau. Wong sing sregep sinau urung karuan nek pinter apa meneh gak tau sinau kan susah. <gulia> Dadi yo mepet, yo mekar yo mepet. Yo nyambut gawe yo ibadah nyuwun maring ngersani pun Gusti Allah. Jadi rumah tangga harus saling maaf mema memaafkan. Pasti ada kesalahan. Kadang-kadang ada sedikit perbedaan. Nih yuk ku dueling. Mane ko warna coba kenang kena ngekelingo no kenangan nalikane jaman semono. Ngelingo nambien kita apa saiki mau kita apa rak ngoten. Mas gitu Ya mas. Gimba. <tuh> Cinta harus tetap dipertahankan. Asah, asih, asuh, asah tukar pikiran. Jadi keluarga ini ya no Jangan mentang-mentang kepala rumah tangga. Permasalahan, keputusan diambil sendiri tanpa melibatkan istri. Ojo. Jadi harus saling menghormati dan saling menghargai. Namanya suami istri kiyono ya suami, ya adai istri. Ya melibatkan semuanya. Apalagi seorang wanita kuduhin teri dan Asing tegesipun kasih sayang, biyen keto apa saiki mo keto apa. Biso ngeling-eling nalika isih anyar lho. Mlaku gandengan, kesel dipijeti, nang bojo nyenengke. Wah, awak diparfumi ben wangi kok. Bojo arep mulih nyambut gawe gawe kelambiye bingung. Apik meraya, patut ora rayakan? Bojoku seneng ora rayah. Wujute tekoe wis disambut, Mas pun gondor. Capek enggak sayang? Anyar. <tuh> anyar <tuh> kok kaya ya-ya oh, munggah mobil lawange bukane, munggah mobil bokonge disanggah. Jlungup ditulungi anyar. <tuh> Nek lawas. Oh <tuh> la. <tuh> Oh ya ya anae. <laughs> oh alah bojo kesel ora kok ora tau ditakoni Bu. Ibu. Mbak Ninda, selawase garwane diladeni sing ya, Mbak. Ben gak golek liya. Mati-mati saiki akeh pelakor. Dadi garwane nek arep tindak nyampe gawe ngono ke diderekne. Isuk cepat nih kopi nih Masa sarapan rian apa buatan Buda nyambut kawin ya di nih Berangkatlah sayang Hati-hati di jalan Doaku sertakan Mohon kepada Tuhan Semoga tiada orang melintang Macam-macam godaannya syaitan Restu cintaku untukmu Oh pujaat ngatos-ngatos nggih Mas Sigit anggene njenengan nyambut damel nek pun badhe enggal kondur kula ngenteni tenggriya teng jawi pun sembrono ngati-ngati nggih -ngati Mas Sigit ngawur lho Neng jenengan kesandung watu seiso tak tambani, neng jenengan kesandung bota seiso tak obati, tapi neng jenengan kesandung rondo sakitnya tuh di sini. <tuh> Makane Mas Git aja jenenge ngene masih Mas Git. Jangan terang aja diuntir-untir mundak warnane biru. Bojone wong aja dipikir nang awak marai Oke. Okay? Wah gurih nggih. Ala Wisto arep dikaya ngapa pemangane bojone dhewe. Oh Wisto. Apa mene wong wedok kuwi ngono alah lem-lemane ganteng. <printed> eh, tukokne <cheese> dasar selawewi, kuwi wong wedok wis mu weneng kok. Nyadik tak tukono makasih sayang. Apalagi wanita zaman now, wa, wis dolanan HP, ngerti media sosial, lah dia dia ibu jodia terselawat, ulah bunga umum. Enggak terima terima kasih nang bojo daster di foto, ceret. Dunggah media sosial, rezeki istri solehah. Makasih ya sayang, makin cinta. yo tapi yo aja diasteran terus sing eh. <gifat>, ngge diladeni sing apik iya mbak hmm. dadi garwane diladeni panjenengane Mas Kint arek kundur njenengan ya wis siap ya wis uh, siram ya wis persiapan dahar dicepakake Mas Kundur Mas ngersakake siram rumen apa dahar miyen menika unjuranipun pengen ngersakne napa teh kopi toya ya susu oke okay. Sayah napa mboten napa kula pijeti lho ngono dadi nang arepe bojo senajan dasteran ritak ya ora apa tapi ya sing apik disetrika ambune wangi cret-cret ngono ya Mbak Bu nggih cocok diaseran wis samuh ngepir kabeh wis digawe Terus ngepir kabeh, dredet, kele ejebol, ya Allah. Kadang-kadang mau hanrok-hanrok, tangan, cepat sisi mau dicemiten, gonjeng, pisan lah, ilaha ilallah. Sek ketambahan ambune basem, gegeri keroan, ya Allah. Alah, bisa manten nanya, reng ngentut delik. Kok naik sakit ya. Hmm, hmm, oh, no, hey. alah oh, bareng saiki iki lagi lungguh nang ngadenge bojo ya pret ah gusti allah garwane jenengan ngoten niku Pak sik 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 Bu Ibu ngapunten ngapunten badhe nyuwun pirsa niku pejenengan dhuwit belonjone kaleh dhuwit wedake cukup napa boten? Ramaihidun yang mau dihastranai waratau kaya duit wadah, akan wadahan. Pengen buat jenayayu kaya diwadahi pak, aja malah wadahi wang wetolnya. Ncih aku menol. Tidik-tidik lah Denny seng mbak. Lo seng nalikan ini kak diwilingi yaiku Selama mboten alangan, nek dalu kaya nyedek Tadi dandan ayu, rajin bapak Rita rapopo. Tadi tapi disisir, ojo ruwet-ruwet dah koyok mak lampir. Lu masuk tewes neng jeruk kamar, neng garwane begitu, pakai pakaian yang, yang indah, tipis Rita rapopo. Neng bocor, bojo, penting ojo metu, nge, metu bayang setrome, lu gawat, gawat ini lu. Neng kamar kan rapopo. Nanti garwane diceteki. Nah. Dadi uh. Mas penjenengan dalu menika ngeresakaken kula napa mboten ngono. Nah, nu nah. <sum> nah, isin Mbak, mosok sing wedok sing nawane sik ya apa-apa. Mun jenenge wis nikah niku ada masalah. Isin, Mbak, ya carane isin gawe kodhe. Wayah e keke wayahe wayahe eh ya bojone nyaur ing Asia <mulai> ngono <syuk> nek kudu paham dadi nek lungguh dijejeri Mas pun Dalu njenengan mapa mboten kesel gek ndang sare wong sesuk nyambut gawe kuwi kode Mas we kudu genah ngono kuwi Nah, mes buat kode sikil, buat sepa ingin kok menang aja. Saya sok tabak dokter, mbak. Oh, Allah. Tadi cinta dalam kehidupan rumah tangga tetap dipertahankan. Lo tapi nek gak karep ki yo jo sing yo sing penak leh nampik kesel dik jenengan saja lo. Yo tak sawang kok ya kurang istirahat wit isuk ya ngopeni bocah-bocah ya resik-resik omah leren sik ya sayang ngono nggih mas ngono ra ya penak anu ya bodino tawen ra duwe kesela ngono ya gelane ati nggih ngaten tapi sing nyenengake Boten namung ingkang putri thok piyanten kakung nggih ngaten pak Hmm, dadi nek iso ya arep sare ki ngono ya parfuman ngono lho dadi ki ya garwane. Dadi sare nang ngendi e bojomu, ploki enak ambune. Wah, Mwa, ambune apa kok langsung turu wae. Wah, <coughs> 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 dadine sing kuresikuran ngono <coughs> asah asih asuh asuh niku mungkin nembang Tadi rumah tangga nang no bengkreke siji dadi geni siji kudu bisa so dadi ba. banyu ojo karone dadi geni kabeh mboten sae rebutan salah ojo rebutan bener nggih ngoten nggih hmm dati, yo cinta dipertahankan ngeling ono janjine manten anyar kan koyo ngono jangan kau tinggalkan aku seorang diri Ku tak sanggup hidup bila tanpa engkau sayang. Dalamnya jurang pemisah antara kita takkan mampu tuh menghapus cintaku cintamu cintaku padamu takkan berakhir walau akhir hayat jasad ber berkalang tanah itulah sumpahku kasih Tapi makfirah niku tapi tidak hanya dalam kehidupan keluarga Dalam bermasyarakat juga begitu Harus saling maaf memaafkan Nopo melihat ini momennya masih dalam suasana halal bihalal Ngapuro e jangan menunda waktu, khutilaf wa wa'mur wa wa'arid anil jahilin. Jadilah orang yang pemaaf, suruhlah orang berbuat yang ma'ruf, berpalinglah dari orang-orang yang bodoh. Ngapuro ngapuronan, dengan kita meminta maaf tidak akan membuat kita ini, dengan kita ini meminta maaf kalau kita mengakui kesalahan, tidak akan membuat kita menjadi orang yang rendah diri. Begitu juga kalau kita berbesar hati mau memaafkan kesalahan orang lain tidak akan membuat kita menjadi orang yang terhina. Insya Allah saling memaafkan dalam kehidupan bermasyarakat. Nuhake ayem lanteng amin allahumma. lombak mbak tapi kalau ini jelarannya harus tanggaku ngatain elek mbak lo pegelatiku lo gelo. Itfak bilatihi ahsan tolaklah kejahatan dengan kebaikan. Jangan membalas dengan hal yang sama. Begitu juga penjenengan dalam kehidupan bermasyarakat. Urip <tuk> ki wis ribet aja ditambah saya angel. Dia mau ngelek lebu nek tengen tok kuping Hidup dibikin santai aja, slow gitulah Jadi santai begitu. Jangan membalas dengan hal yang sama. Wong siji sandale dimaling karo wong kok <tuk> golek ijo genti maling sandale wong liya. Kan padha malinge ngoten niku. Mungkin apa buatan? Enggak ada lebih baik pun diwilayah maka hal itu jangan sampai terjadi tapi kalau gelombak lorotin nama saya jelek di hadapan masyarakat nama boleh jelek di hadapan masyarakat tapi epi elemen nungsok kebenaran itu Allah lebih tahu timbangan menungsok lorot sama badan jeneng berlian kira-kira berlian gua nengoknya lumpur tetap berlian Satu sewu karo sewu, ajine panggah tetap ake satu sewu. Satu sewu kena telek karo sewu anyar. Cinti pilih panggah satu sewu kena telek. Uh, Ajinanya tetap satu sewu, tetap ake satu sewu. Telek kan bisa diresihi, ini kenapa mboten? Sewu anyar rorita, itu kone segoi rama nekpi. Kalau telek lenceng panggah tetap bisa hilangi. Jadi maksudnya apa? foto api om menung so bu dia le le apa enggak tetap api. Elek elek om menung so dia api api apa enggak tetap eh elek. Makanya kehidupan bermasyarakat saling memaafkan, saling menghargai ini akhlak. Jadi iman ikhlas makfirah, akhlakul karimah sopan santun. Kehidupan harus saling menghormati dan mengharga, menghargai. Karena setiap manusia itu punya karakter dan keinginan masing-masing. Tapi ma. masing. menghormati, menghargai dalam kehidupan keluarga dan bermasyarakat. Niku penting. Dia lelek jangan membalas dengan hal yang Sama justru doakan kebaikan muka-muka yang terhidayahi pun Allah Subhanahu Wa Taala. Insya Allah ati niki urep luweh ayam tentrem. Allahumma. Jangan nopo niku ojok ngopeni perasaan benci, dengki, dendam orang nama manfaati. Seneng kena neng ojek banget banget, geding kena neng ojek nemen Jangan berkelanjutan. Syukur dihilangkan. sebabnya napa Kebencian, kedengkian yang tertanam di dalam hati itu menghilangkan dan mengalahkan akal sehat. Uang nek kadung hati nelek, nyawang uang api tambah tetap nelek. Kadung pegelok, gimana pembuatan? Awu sing disawang ki bah apio kaya apa to tuku barang nggih dhuwit-dhuwite dhewe. Ngono ya disawang yg pang tetep Eleh-eleh ele, padine pengen pamer. Ya ngono. Kleru. Awu nek kakehan pikiran kaya ngono kuwi ora tentrem mangan ra turu ra jenak. Sing disawang tuku kalung langsung bingung. Entang somo niku sing digwethingi bangun omah no atine langsung gelisah. Sing digwethingi tuku napa tuku TV no gwethinge setengah Gawene rumah sakit ditendangi karo tanggone leh ngomong wis ra tetek. Nanggel duwen jebul renang ndangi mriki. Lah wis struk. Nanggel duwen. Operasi. Nanggel duwen iki dewe sing kok sawi pirih, sawi ben mau oh, merikin dewa uniku bareng-bareng numpak mobil tonggong ngajingin jendingan niku loh jelala mbak pemawon tumpas mobil lanyar nampe dugi akhirnya ngerayain jajal mobil lanyar loh kerungu lah, setek mati toh kebohan termikir yuk makanya hidup itu saling menghormati menghargai rasa milik rejeki ni liya kabeh kaper rejeki misiatur dewe-dewi kalian gusti Gusti Allah akhlakul karimah sebab santun dalam kehidupan yang bermasyarakat. Haji ning diri pribadi monggo mantung engkad daleng lati. Saged rukun agawe santosa saged. Aja dianggap sapege le nyatane gedhe piku. katutan saget sesanggemaning bebranian ora cukup pangkat sarta bonda winang kucakating seramungan kudu sing sing so anti gawe jowo mring sapa-sapa padha becik ngalah sakweto pamrih muretan tentrem sakabeh ¡Espera! <laughs> alhamdulillah rezeki oke nggih alhamdulillah la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid Sapa wong iki gelem syukur marang nikmat kowe ingsun bakal tambah nikmat sing akeh marang sira nanging sapa sing kufur mulo sejatine siksaku banget larane maka dalam kehidupan manusia kudu sing gedhe syukure marang nikmatipun Allah syukur itu tidak terbatas lisan ngucap alhamdulillah nek mung alhamdulillah thok kabeh tapi kudu ada kelanjutan ben ditambah contone gampangane ngeten umpama jenengan nombasake jilbab kanggo tangga matur nuwun ya yu alhamdulillah aku ditokone jilbab sing dinehi mu ni matur nuwun sing ngenehi mesiatine seneng nggih napa tapi nek jilbab niki mboten didamel gelo napa mboten Ora digawe malah ternyata jilbab digawe keset, kan mangke sing Tapi lain cerita umpama ibu-ibu nembasake sarung kangge garwane, Pak, ya tak tokone sarung. Hooh. Yang kakung biasanya biasane matur nuwun rada gengsi. Pak, tak tokone sarung. Hooh. Seneng ora, Pak? Seneng. Ra mbok jajal kono lho, mbok tak jajale. nek mboten kadang-kadang piantun ten kakung-kong milih niku pilih nerima, Pak, milih sarung sing iki apa sing iki sakarepmu. Nggih ra ngoten nggih Pak pilih sing apa sing terserah wong wedok apa paham. Nggih ngoten. Karepe napa? Nerima ing pandum, terserah lengen nggene iki. Ternyata sarung sing panjenengan tembasaken kala wau Bu didamel kali garwane njenengan. Sholat yo sarungan kuwi nang masjid musala yo sarungan kuwi widaan yasinan tahlilan yo sarungan kuwi ngati kadang-kadang delok mantan yo sarungan arisan yo sarungan ning warung sarungan mari adus bebetan sarung turu ya kemulan sarung nyawang sarung sing ditumbasake sakit tidak sehati pundi seneng nggih seneng sarung ki saking kerepe digawe akhir dadi amoh kabeh ngerti sarung pun amang ngerti ini jenengan rasa nyawang dos pun tibu kak kok nenek nikmat niku ya seperti itu jadi pinaringan nikmat saka gusya Allah ada kelanjutan ya Allah nuwun ya Allah pinaringan rezeki ya Allah sawai panen gak tambah dagangannya laris Alhamdulillah ya Allah ada kelanjutan sodakoh jariah Ya Allah matur nuwun diparingi badan sehat, ya Allah matur nuwun badane digawe iba. ibadah. Termasuk salat, kehidupan rumah tangga kudu semen tedateng resane Allah. Salat 5 wetu dengan dilali, Isya, Subuh, Zuhur, Asar, Maghrib ngakoni agama Islam nomor 1 salate sik sing dilakoni. Bah tukang maksiat salate jenganti Lemak siat lho mbak tukang mendem, tukang main dadak sholat barang geng gyo apa. Loh, kok gyo apa? Ini gue melakukan perintah kok. Lho sholatnya apa sah? Ya dilok-dilok. Lho nah, sholatnya karo mendem ya rasa. Oh, sholatnya karo mendem. Bismillahirrahmanirrahim. Lho e, ya rasa. E, tapi tukang mendem rita, tukang maksiat rita ketika salat syarat sahnya syarat sahnya terpenuhi tidak dalam pengaruh alkohol salatnya sah perkara di tamporan itu lah urusannya gusti gusti allah untuk eh, apa aja tidak salat kayak apa tombak mbak genah ngerokok nih lu awal itu lagi siapa ngerti suar gua nih wong liya saya ini alimak siap mengkodati wong ibadat gak ada yang tahu rahasia ini pun allah gimana pembatin wan dhisik kibate saiki murtad ya pirang-pirang. Jadi jangan merasa kita paling bener, jangan. Manungsa niku ora sing sempurna, makanya perlu introspeksi diri. Manungsa nggon-ngonane gun salah luput lan dosa, mula kanthi salat tangi sujud muni rabbifirli njaluk ngapura dhateng kersanipun Gusti. Budayakan berjamaah. Insya Allah rumah tangga, keluarga, kehidupan bermasyarakat, masjid, musyola, didamel, kaji salat berjamaah, nuhakan urip ayam tentrem Allahumma. Mas sikit sinta Timan, mbak ninda kalian putro ingkan datus makmum, insya Allah rumah tangga ayam tentrem. Syukur dalam cedak, masjid kalau musyola, sayokjanya keluarga, nabani ku dijak salat berjamaah. Gebu, pak geh. Aja kalah karo TV. Ayo Kang, jamaah Allah nganu bol-bolane dhe lungkot awet, engko eh. gara-gara pengin delok gol ngono thok gak sida salat. Yu yu, ayo jama'ah nang ngene kalah karo cinta suci. Yu, ayo jama'ah nang ngene masjid, enten ana sedelo ruko, an jemur ruko ning kamar, lah kerungu TV-ne ngono filme awet. Dunia denan mihai कैसी सी अब क्या कहना तुझे याद है ना मेरी आई कैसी सी अब क्या कहना दिल रोया के अक भर आई दिल रोया के अक भर आई कैसी सी अब क्या कहना तुझे याद है ना मेरी आई कैसी सी अब क्या कहना film India yo sepurane sengake ujug-ujug kok senep raside budha jamaah malah jamaah dhewe nang omah karo sarukan tapi niki medhiun mriko menawi mriki insyaallah opo oh, yo Nih mari bar niki muka muka mboten muki muki masjid musola kebak anggeni pun sholat berjamaah. Di sambil langkung ayam lanten ter bunga terkhusus keluarga rumah tangga nih pun mbak uh, mbak Minda kalian masikit, kit anggeni pun beberayan muki muki pikantor ridho saking Allah Subhanahu Wa Taala datang serumah tangga ingkang ayam tenter sakinah mawadah warahmah pinaringan rezeki ingkang melimpah Manfaat ah, lan barokah enggal pinaringan momongan ingkang soleh lan solihah amin Allahumma keluarga rumah tangga ini pun mugi-mugi tebih saking masalah tebih saking fitnah Pulau panjalan saya muga-muga kesangi pun ya, kebak barokah sakit istiqomah seda sak wayah-wayah paringono husnul khotimah amin Allahumma amin Allahumma Amin ya rabbal alamin napa ingkang kawula aturaken menawi wonten lepatipun ingkang kalotraaken tata basa tingkah laku Mbok menawi kelajut kurang duga kirang lo wonten ingkang tersinggung dek Karisma agunging seh samudro pangat sami terima kasih eh, apa rebana modern darussalam atas iringannya ada kesalahan kurang lebihnya kurang sopan santun dek karisma mohon maaf yang sekelas kelasnya kagem pranok lagi pangapunten dek karisma namanya jangan dibalik pulang mungkin ndak berokohan Enggal leres karisma Yogi Noviana. Senes karisma Novi Yogiana nika kula Oke, jadi karisma karismaku artinya istimewa, Yogi niku tegese anak perempuan, Novi itu maksudnya November, Ana itu bahasa Arab artinya saya, Maksudnya buat bapak manajenengkulon niku karisma Yogi Noviana maksudnya adalah saya, aku anak perempuan yang istimewa yang lahir pada bulan November, begitulah kira-kira. Karisma Yogi Noviana Maturnuun penjenengan ini pun keluarga besar Bobo Sungkono uh, Undangan ini setelah kalau patahnyun pangapunten Mungkin betul manfaat dan barokah Sampai berjumpa di lain kesempatan Gemak itu tergeram Kerasa kepenak yang undang kemana Ih di nasirotel mustaqim Takut balallah minawa minkum siyamana wa siyamakum jalan Allah wa iyyakum ajma'in Minal aidin wal faizin Kullu amin wa antum bikhair Wassalamu Wassalamualaikum warahmatullahi الله وبركاته